no princilatan abi prawan ayu golek no ngisor lungan. Tabuhane ya kencrenge kene ra. Nang ndi? Ngerti po kencrenge nang ndi? Nang kene. Ya. Cukup. Apa? Iki gosokane. Gosokane nek iki ngendi? Nek ngisor nek tiba pecah. Oh, nek ngisor. Oh, pinter temen Riko tumen mikir. Nek tiba pecah. Oh, ngono ya? Heeh. Oh. Iwak lile mati kecenu sendatano princilatan ngawi-awi prawan ayu nyon tak turun kono. Turun ngendi? Joget. Nyokon joget. Heeh. Magrib ki ngaji yo. Ya wis do joget kabeh. Dan joget kabeh. Heeh. Nyong jogete karo sapa ah? Jawa. Iwak lile mati kecenu sendatano princilatan ngawi-awi prawan ayu golekano ngisor lungan. Lah iki ngisor lungan ana apane? Lir tandure Bengong iki ngatek bengong iki. Yo tak jenggo penganten anyar ingane bocah tulang caangon penek no bimbing kuwi lunyu penek no gawe cebo kucuri bumbung padang rembulane bumbung jembar kalangane surah Surah ure